Apa wong? Yang sama tekok aku tekok sopo. Ya kita kangen. Kangen di ngopi. Apa aku? Mudinan to? Taruh game to? Game ngopo lo, wong tua kok game. Apa lah aku kok? Ya kok bu guru nih gini nyapa? Ada cak bayu. Enak-enak. Jadi film apa lah? Film ora oleh. Oleh lo oleh. Oleh kalau meneleng ngono kuwi jenenge ora oleh. Ini lo. Bu guru mika pesan. Gini ya lo, lo motor lagi dikirim lo lo. Lo apa motor ya, wong ban sih gembos. Oh, tapi. Oh, banku gembos bar. Oh, walat. Kualatnya apa? Kualatnya apa lo? Iya, orang mesti apa sih kok kualat kalian ngomong? Iya. Iya apa aneh lo? Mau sing jagongan kue karo bu guru aku tengok ngomong kok tengok pia aku yoraro lo. Ya maksudnya kan nak mungkin lanang to baru bicara nih kayak motorku ngono lo. Nah, bu guru lo cerdas, masa sampean bajul kok ndak cerdas? Cerdas si bajul ki seje kok. Cerdas si bajul mentek nih wong masyarakat ayo ibu-ibu to. Lha lha engko iso mentek ni sapa lho sing tak enteni seutuh kabeh kan. Ora.